Syarate nono hangkur ya. Bersama Asi. Nah kita mamai, ya Allah cantiknya mamai. Disawer lho, ambek mamai disawer ora. Pirose ajeng nyanyi. Ya nyanyi yo, yeah. Mamai kon nyanyi pisan lho. Sama mamai sing nyanyi sampe sing joget lho ya. Dibeso mamane. Ayo mah, ayo mah nyanyi mah. Mau biasa nih radioan lho sampe ini. Ngerti lho aku tahu-tahu nyanyi ambek iki ya. Sik, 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 sik. Ma aku ora iso nyanyi iki. Ora. Aku buyar malah anak nyanyi. Ngene saiki. Mamai mau mau duet karo aku no piye gitu. Waduh. Ngawur rek. Ayo mah nyanyi mah. Mah. Malam ini ambek aku lho sebenarnya. Heeh, ora iso nyanyi. Malam ini malam. Nah, to mah nyanyi mah. Lah ya. Pertemuan yang ku. Halo, pikirin dolo pilih.
Ayo tarik musik. Resito ora. Bareng mah, bareng ambek Esi mah. Lagune apa? Lagu apa? Lah kok gesa-gesan di tong loro iki? Iya wis. Ndang. Ndang, bareng-bareng nyanyi bareng-bareng. Isone opo ngono? Wis to, bareng-bareng ae, ayo ndang. Janji riko. Ayo mah, nyanyi mah. Sing ngarep arani janji riko nyenang lo ati. Ayo mah. Tetap si cingono didelok Mbah Yek Matur nuwun. Masa aku nyanyi. Nyawer apa ora, Mah? Mah.